Keruntur tok. Karo kalau ya. Kalau. Kalau. Mana udah kalau. Kameramen ini. Meh, nah iya. Ih, cah merenung-merenung. Rasane kapok iku dule. Ayo. Lho suasana karang lu situ yo. Ini lho. Ada jarang upload yo, sorry yo. Iki gara-gara iki cai gara-gara ini. Orderan. Macam kok Bodoh wis ninggali ini. Tidak tahu upload sih. Kita mau bubar. Gundule. Ora bubar iki mak gur. Ya yo. Cara-carane ancang-ancang lah. Kalau bubar ya. Gundulmu meneng sik to meneng kowe pengerusak kowe buake. Ai mengerusak suasana. Oboh Wis ngene yo. Videone ngene tok ya wis. Yo, hitung-hitung nggih nambah konten ki mulai karepane. Wis ngene. Wis esuk upload paling ngosekan. Sing ra sabar yo rene yo delok.